Sugeng dalu Mas Gareng tralala. Ije sugeng dalu Pak Sigit. Kok yo ajeng ceko kepiye? Alhamdulillah Pak wis anane kaya ngene ora rubah Pak. Nggih. Arep dikencengke tetep ceko kok Pak. Oh, jenenge wae Gareng kok ya Gareng. Nggih, nek ora ceko malah ora gareng. Oh, nggih. Dadi malah dadi Sigit Arianto nggih. Pripun kabare? Awit donga pangestu Mas Sigit kula pinaringan sehat walafiat. Kosok wangsulipun kados pundi Mas Sigit? Yo pandungane sampeyan kula sak kanca cakraningrat isih stamina isih fit. Alhamdulillah. Masih 98% stamina. Bar dicek. Nggih, Cek sungkem bekti kula saestu mugi cakraningrat Pak Sigit sak rombongan pinaringan kegiatan lahir batin anggenipun ngrembakakaken budaya. amin amin. Sukses. Wong kula sak kanca niku nek ngrungkepi budaya lahir batin. Aja meneh kok ngrungkepi budaya, ngrungkepi bu sapa-sapa niku kula ngrungkepi. Ora mung budaya nggih. Bu termasuk bu liyane nggih. Bu Sigit. Pancen tegese iki ibu-ibu pesinden. Nggih kuwi derek nyambut gawe karepe ngono. Nggih. Ada pepatah mengatakan tak kenal maka Tak nikah, tak sayang. Lho kenal kok mung disayang tok ki yo maneman tok. Tegese para penonton ning Sragi Sukorejo mriki takon kae sapa lho bintang tamune. Mergo Gareng menika Batal niku mlaku buka suket mawon gareng ndegul lho Pak. Gareng akeh ra. Nggih wonten ing Ragi mriki. Serah Ragi. kurang huruf S. Adem Pak nek enten kopi mawon ampun es. Sragi. Oh Sragi. Nggih. Sragi Sukorejo Ponorogo. Kula ki kaling eling-eling Pak. Soale lali. Kula enten Sragi niki kula hitung sampun Ping pira? pisan niki Pak. Dadi Kowe kuwi lho. Gareng kondang li. pisan Ya Pak. Allah. Pisan. Gareng kondang kok lagi ning Sragi pisan. Nggih beda lho Pak Sigit beda mesti Pak Sigit sampun ping pinten Pak? Alah, padha. Padha ya umum. Nek nampan langganan lah itu lagi Sragi. Nggih muga-muga Pak Sigit sak rombongan mancing sing dadi sedulur kalih warga masyarakat wonten ing Sragi mriki. Asli Mas Gareng saking pundi? Nggih, asli kelahiran kula, asli lho niki. Kelahiran saking pundi Mas Gareng? Kelahiran kula tahun 1975 kula lahir wonten Kota Gaplek Wonogiri Sukses. Kelahiran saking Wonogiri. kok beda karo aku? Lek Pak Sigit lahir Kelahiran saking Simbok. oh nggih. Maksud kula Wonogiri iki duwe kanditan bareng. nggih simbok kula niku nggih teng mriku. Wonogirine pundi? Anu ngesor waduk Pundi? lho lahir kula ngesor waduk Wonogiri. Niki kepiye? Lho, omongane ngono. Mboten kula wis suwe ten Solo Pak. Dadi wis ora nggo kepiye barang gene horok gage mboten ngoten. Oh, mergo apa jenenge digeser. Ya ampun Ditundung. Ditundung para tuwa kepindah. lahir kula wonten Wonogiri. Gedene Terus kula omah-omah duwe bojo enten Palur. Oh. 20 tahun anak-anak telu. Sakniki kula pindah malih mulih wonten Wonogiri. sebabe Jadi riyen lak kula enten Wonogiri, Pak. Heeh. Terus ten Palur 20 tahun. 20 tahun. Kula diceluk Gareng Palur utawa Gareng Sangkuryang zaman dhisik, Pak. zaman dingek. Sakniki bali ten Wonogiri. Sebabe Kula lak kelahiran Wonogiri, Pak. kok mulek kae. Mbok ngomong sakniki bojo kula Wonogiri. Kene ya wis pirsa kok ya dadak arep babar wirang. Mboten babar wirang. Kula niki kan ujug kabule pernikahan pengalamane sampeyan sing nikah makaping-kaping kok makaping-kaping. Maksudnya pengalaman sampeyan sing sampun pernah nikah niku paring pitutur. Paring tutur-tutur dateng Mas Dian lan Mbak Vina. Nggih. Kula nek badhe nuturi niku mboten. Sebabe Saiki meluruskan nek kula ki rabi ora ping pirang-pirang, Pak. Pisan tok. oh ngoten. Nggih, pisan tinggal minggat terus rabi melih pisan iki ngoten lho, Pak. Kula mboten kok badhe nuturi, Pak. Nggih. Mergo kula yakin piyai sakniki lare sakniki menika pengalamanipun sekolahipun langkung inggil tinimbang kula. Lah mantene wedok lulusan ITS. Lah, mula. Institut Teknologi Surabaya. 10 November. Lho, mongko kula lulusan PSK. PSK ki apa? Pedagang sayur keliling. Jadi kula mboten badhe nuturi Pak namung ndongakaken kemawon.
Dongake napa? Muga temanten saribit anggenipun bebrayan langgeng lestari katresnane, langgeng lestari bebrayane, ayom-ayem tentrem uripe, pinaringan keselamatan donya lan akhirate. Amin. Lho, donga iki nek nggawa perbawa, Pak. Pripun? Lampuhe langsung redup lho, Pak, ngeten iki. Sing main lampu iki ora ajeng. Baleke kaya mau padang lho. Muga-muga ndang pinaringan putra lan putri sing soleh lan solehah. Amin. Amin. Ibu Mujiate. Puji Mujiat. Lah nggih Ibu Muji kagungan kanca puji ngoten. Ingkang kapilih dados anggota dewan malih. Nggih, mugi-mugi pinaringan dirga yuswa awet gagah, awet sehat, awet momong anak putu, awet momong masyarakat ditresnani sak pepadaning urip. Amin. Rezekine kathah melimpah berkah lan barokah sadun saturun selamat donya akhirat. Amin. Dongane siji mlih, Pak. Napa? Muga-muga ijabah, Pak. Apa? Ya Allah, nyuwun kopi ya Allah. Bareng muni nyuwun kopi atus kelingan dawuh Pak Eko sore mau. Dawuh napa Pak Eko? Pak Dalang pun nate ngopi kopi cokot. Pripun niku Pak Eko? Kopi cokot lho Jawa dicokot nembe. Dadi ngombene rada repot dereng. Aku muni dereng nganti sak prene urung digawe. Lali Pak Eko lali wong tamu. Iya Pak, iya. Tamune kathah mestine. Kula wong mlebet ing dalem Pak Eko bayuh pendhapane cagake pirang-pirang. Nggih, iki lagi cagake lah urung pringgitane wis kaya dalem kadipaten. Nggih tak takoni sejarah kok jenengan damel kaya ngene lho. Kula niku tukang gambar, kula niku sing diarani arsitek niku kula. Arsitek. Tukang gambar gawean arsitek. Arsitek. Arsitek, nes artistek. Kula niku arsitek nggih pemborong. Arsitek. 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 Ti arsitek. Nah, kula niku pemborong, Pak Eko niku pemborong luar biasa. Kula jaman kula kok pengin gawe ngenten iki mergo kula niku sowan teng kabupaten niku mesti antri terus jaman biyen. nggih nggih. Gregeten kula gawe omah kaya omah bupati. Lah, ukir-ukirane, Pak. Cakak siji mawon kula nggamblas setahun rong karane iso. Omahmu yo ukir-ukiran kabeh no kok. Nika pangan rayap, Pak. Omah pangan rayap. Teko usuk reng nika pangan rayap mung tak plitur ngoten lho, Pak. Ning cagake ora kalah akeh ring. Omahe Pak Eko sing akeh cagak omahmu. Ngene Pak Eko kletung 20 cagake. Omahmu ki ono 35 yo wis. Nggih, wingi kena lindung pun dayek ngoten kula tambahi ngoten. Oh, nek dayek cagake. Makasih. Sama-sama. Sesuk nek ono lindu ora dayek. Omahmu sujud. Ampun. Lah cagake gur ki mau tengen ngarep ora kok. Ora nek lindung, Pak. Ora ya wis. Nek lindung kan kula omahe tak cor sakniki. Amin. Tak cor. Wah, core gedhe Pak dirangkul wonten cagake ora iso, Pak. Rangkul wong telu ora iso. Dhuwur cor. Wah, hebat. Sugih kowe. Wah, kula Omahmu dhuwur cor, cagake cor. Cah mampu. cah kene kok padake cah kono. Kuwi sing gambar sapa? Sing gambar omah Wong ngesor dalan tol niku lho Mas kula. Kere pamer. Ora masalah. Yang penting lah umuk di depan, miskin pikir di belakang ngoten. Lah nggih, Sing penting ati seneng. ati seneng slogane kere gede balik ngeten iki, Pak. Kunci kesehatan itu adalah ati seneng. Ati seneng, siji ati seneng, imun tubuh tercukupi utawa terjaga. Yang ketiga, selalu rajin minum jamu tetes herbal biomorika. Kok malah promo? Melu apa? Oh, Malah. Pokoknya ati senengi peredaran darah lancar. Kesuksesan kesehatan itu peredaran. Pak Bupati sing paling jauh, Pak Giri. Pak Giri. Pokoknya Pak Dalang dijo kesehatan sepenting peredaran darah lancar. Nek peredaran darah lancar, kalis saka leloro. Carane peredaran darah lancar, ati seneng. Ati seneng. Tidak banyak pikiran. Tidak banyak pikiran. Iya. Happy enjoy. Hati basa Inggris. Lho, aku lulusan kok ya, Pak. Lulusan Inggris. PSK niku wae lho, Pak. Wis ngomong karo kowe kok angel kabeh. Ya angel rasa digarap. Iki mono ora PR tas sekolah ngomong kok pancen bareng terlalu repot tenan omongan. Repot titip. Iki ora becek kok titip-titip. Lah nek repot titip. Kok bocah kok Repot yo opo. Kok karo wis sang lho.
Bakune seneng ya Mas Derek? Nggih leres. Kok iso diarani tralala? Tralala niku anu Pak, selalu riang gembira hatinya kados ngendikane Pak Sigit tadi tembunge tralala. Weh. Lanang niku tralala. Nggih. Nek wedok trilili. Oh iya. Sirotol mustaqim nika ya lanang. Kowe kok iki kok sirotol mustaqim lanang Mas? Lah mustaqim ki lanang apa wedok? Lanang. Lah nggih, sirotol ki lanang apa wedok? Dombo. Lanang. Kok iso lanang? Nek wedok sirot Oh, kuwi to Mas. lanang. Ya. Iso suwe pirang-pirang abad ora ketemu karo kowe ya. Nggih pun Ketemu terakhir tahun 1713. belum Masehi, Pak. Ngantek pun lumuten ngeten kok, Pak. Nggih. Bintang tamu kathah sanget. Kathah sangat bertabur bintang wonten Mbak Niken Salindri kalian mbok-mbokane. Kok mbok-mbokane? Mboke Niken, mbok-mbokane sapi niku lah ya Lucy Brahman niku. Wah, Pak, mobil telu irit-iritan kok dandane teng ngene Mbak Lucy. Ngarep dhewe niku mobile si niki blok moncrot niki sapa iki? Lucy Pajero. Wah, iki mbane kaya tentara karo polisi ngawal. Mburine artis Mbak Niken Salindri. Mburine kula Pak mobil snack kali catering, Pak. Kok iso mobil snack karo catering? Nah, Cherry Bagong tahun 89 niku lho, Pak. Teko aku ini Nikwan Lucy bareng teko kula malinge Ya apik kok disyukuri. disyukuri Pak. Nek ora maling bondo donya ning penting maling atine para penggemar-penggemar. Amin wonten Mbak Niken wonten Mbak Lucy. Nggih, coba Mbak Niken Salindri. Niki sing diantu-antu Pak niki Niken Salindri. Ya diaturi jumeneng. Heeh, niki ten. Aja ninggal aku trimo bonceng. Iwet bucal Salindri. Malam Om Mikir. Pripun siang ya, Dek nggih? Alhamdulillah pangesune kula sehat. Jaga kesehatane. Nggih. Piye cita-citamu sing pengen dadi dokter kecantikan ora? Sudah tidak, sudah beda lagi. Oh. Cilikane rek nek ditakoni cita-citamu apa kan? Kula pengen dadi dokter kecantikan, Om. Nek nyatane malah dados penyanyi kondang kalau kok. Cita-citane kadang tidak mentok sama profesi yang sebenarnya kok, Pak. Cita-citane arep dadi dokter kecantikan, ning nyatane dadi penyanyi malah luwih kondang. Saniki kelas pinten, Dok? Saniki sampun kelas 1 SMA. SMA. Suara pete biyen sih. SMA Sing SD kaya SMA. Nggih. Oh nggih, dangu mboten panggih nggih, Om. Ya suwe ra ketemu. Terakhir SMP kelas 3. Oh. Tahun kepungkur. Nggih, tahun kemarin. Sopan ono daleme Pak Eko adalah Bu Mujiatin, Dok. Nggih, niki acarane napa, Om? Niki tasyakuran Bu Mujiatin kapilih lagi menjadi anggota DPRD Kabupaten Ponorogo. Nggih. Lajeng tasyakuran pernikahan putrine Mbak Vina kalian Mas Dian. Berarti niki acarane kalih. Oh. Sing setunggale tasyakuran, sing setunggale pernikahan. Nggih, kagem Ibu Mujiatin, semoga panjang umurnya. Halo Bunda, sehat selalu. Terus diberi rezeki yang banyak dan buat kedua temanten namine Mas Dian lan Mbak Vina. Mas Dian Mbak Vina. Sakinah mawaddah warahmah. Amin. Moga-moga langgeng. Amin. Sampai akhir hayat hanya maut yang memisahkan. Amin. Sing penting kabeh donga liyane ku enggak penting, sing penting pangga sehat selalu. Oh, kuwi ndongake kok iki sing penting sehat selalu. Sehat selalu. Tegese sehat ki ya ora mung sehat
badane ning ya sehat pemikirane sehat tur waras. Akeh wong sing sehat ora waras turut dalan ora kelamben. Tegese sehat jasmanine ora waras secara psikologi. Kadang enek wong sing sehat awake tapi ndelalah raine pating blonteng niku kan nggih mboten sehat pikire niku kan mboten waras. Wong liyane iki do dadan ayu-ayu bagus-bagus. Nggih, kadang nggih ngoten niku kan namine sehat awake ning pikire butek ngoten lho. Alias wong edan. Oh, ngoten. Ning enek meneh sing mbah-mbahane wong edan ki ya enek meneh. Sapa? Tiyane wong edan ki lak ngomongan dhewe, takon dhewe disauri dhewe mongko sewengi utuh. Lah kuwi mbah-mbahane dedengkote wong edan ya kuwi. Sik. Lha kok iso ngelokne edan ki lho. Wong edan iki ciri khase apa? Takon dhewe, sauri dhewe, omongan dhewe. Kuwi aku e. Dalang ya kaya ngono. Omong dhewe dimaksudi wong edan kuwi ciri khase, titikane ora kuwi. Nek ditakoni apa-apa pangsulane ora. Oh, Aku ki lho ngono tenan iki sore mau takon alamat ning pojokan kono ki. Daleme Pak Eko kalih Bu Mujiatin ku pundi Pak? dijawab Ora. Niki mengke enten wayangan lho. Ora. Baru terus dikandani Mas Dalang ngado niku wong edan. Ditakoni apa ternyata ora. Lha mau ning dalem Pak Eko mangan gadu-gadu ora. Terus mangan bakso ora? Lho. Jebule ning kene nduk ikan kadang wis lorengan putih. Jenengan mau tanglet griyane nganu enten sing jawab ora ngoten niku. Wong edan anggere ditakoni apa-apa sulane ora. Oh, berarti emang kelainan tipe ora, Pak. Oh iya. Ngen kula mriko iki nek wong edan ning wis mari, Pak. Kula tekoni iki apa? Aqua, oh berarti wis mari. Iki apa? Iki sosis, oh berarti wis mari. Lho, nek ngeten iki napa, Pak? Roti. Oh berarti nggih pun mari, Pak Sikit pun mari. Kan biyen iki jenenge ya roti. Nggih berarti pun mari wis ngerti nek ki roti berarti pun mari. Semane Sesama wong edan golek pangan kok dadak. ya sing waras ngalah. Nggih. Ya, iki nduk niken wis diantu-antu penonton jutaan penonton iki mboten ribuan niki, Pak. Nggih. Tumplek-blek sing mriksani lumantar YouTube ugi pun kuatah sanget. Nggih. Mangga arep nembang apa nduk niken? Nggih wonten pamundutan apa niki, Om? Kata sangat untuk yang pertama bebas kagem Mbak Niken. Nggih. Damel bawa napa mboten? Kagem bawa riyen Mbak Niken. Oh, Cakep. mangke nggih wonten request saking Mbak Manten tapi mangke kur mawon pepiling. Oh, saking Mbak Kati. Nggih, Mbak Manten, Mbak Kati nyuwun pepiling. Nggih. Iki saking Pak Nokulit, Petumrejo, Utara Nadi, utawa niku. Nggih, nyuwun lamunan lestari rintang asmara. Iki bebas nduk niken men pilih dhewe. Bawa ki nanti mengke tibane teng Sambung Wanci Dalu nggih. Oh siap karya Mbah Sukron Suwondo. Nggih. Nggih, saking kula Pak Budi 35 saking dilupute temuran. Oh ya. Oke, alhamdulillah. Kinanti. Deklamasi. Wong kuno ngarani deklamasi. Pamane 17 Agustus niku mesti metu ngen kula ngoten niku. Jambe Jangan membuatku bersedih sehingga
nangis ki kusuk to Pak. Berdoa dalam tangisan koyo Lah ya berarti kusuk dongane niku. Donga nganti nangis ki kusuk. Perkara orang metu ora masalah. Kopi ya kuwi kok dicepake guren iki lho deh Iki lho kopi. alah mboten wong kula namung guyon kok Mas ngono. kanca-kanca cakran iret karo sampean iki open sayang juga Alah Pak, Pak iki ora guyon senengane kaya kanca kaya apike kaya ngene lah. iya Matur nuwun ya Mas. Matur nuwun. Kopi Pak. oh iya dijupuk Sing maringi kanca-kanca cakrane ngrapake. kuwi panas Nggih. mulane kanca-kanca hehe ngelingke awat hati-hati rek kuwi panas alon-alon Nggih nggih nggih. Jube Terima kasih ya Allah atas pemberianmu, sesungguhnya Allah maha pengasih lagi maha penyayang untuk umatnya. Bismillahirrohmanirrohim. Ya Ya Allah, ternyata tidak panas dan kurang manis ya Allah. ini berarti orang bersyukur Entek nolek. ayo rentek kere Bapak Hasan Gento Tawangsari. rupane mek padha Diteruske sayu. Iki ngono pacarku lho. Oh, iya. Sio kok. Wis direstui yo. lho kuwi nek aku main daerah Ponorogo mesti teko Nggih. kok bawake koper munjake apa sregepe ra karuan Lah kok jenengan to Pak? Pak kula teng pundi-pundi mawon ditutne kali Karo niki. Duren. Nggih. ning Rembang nangisi Mbak Lucy kon ngeterke ning omahku didengke karo Mbak Lucy ning Rembang luar biasa Kowe iki duwe hubungan apa karo Lucy? Kanca plek. Oh akrab. Berarti wis plek banget plek ngono ya. Kanca. gone Mbak Lucy ra plek-plek ngomong Maksudnya kanca akrab lho, Pak. oh iya Cahayu diteruske Cahayu. Hanyalah dirimu. si terakhir ki apa iki artek kae Apa lho kuwi? Sesuai. Pilih
mriki. Oh, pila to, Pak? Wah, nek kon nyanyi Allah, malah ngoten aku bojoku. Apa-apa kok blero. Aja nek kok tembang kentut e blero ya. Iki glegeken mawon pales kok, Pak. Iya. Isih urip bojomu. Pangestunipun kula pateni urip mulih, Pak. Iya. Karya Mbah Sukron Suwondo Blitar lagune Sambung Panci Dalu. Ya. Buka saking vokal deh ya. Nggih. Sing ketipan